aja hiburan kemawon. Ngripun memperingati HUT RI. Gitu. J.
Persiapan sampun kados kula kados pundi samangke sasa penipun dipun bikak kain menika. Kalau sampun mirsani kados pundi dipun rut kadang sanget nggih.
Sugeng dalu para kakang pamirsa Sutresna Budaya menika menggah babak atraksi nggih. Menika namung hiburan kemawon ampun dikaitaken kalian kemusrikan nggih. Tetep kita uri-uri tinggalanipun leluhur ampun ngantos punah tetep nyuwun dumateng Gusti Allah Taala. Ampun beranggapan mangke wonten dupa kembang menyan menika musrik. Jangan nggih menika namung kagem lantaran kagem napa nggih simbolis kemawon. Ampun dikaitaken nyembah barang-barang sing boten napa nggih ketingal. Bener percaya kalau barang gaib itu ada, tapi ampun ngatos pun sembah tetep kita teguh nyembah dening Gusti Allah Taala. Pramila ngambaliatur babak atraksi punika ingkang sampun mirsani saking awal kewau. Rencang kawula kula tali rangkep kalih sepindah tali wonten ing raganipun. Tambang kaping kalih tali wonten ing kain kafanipun jumlah werni 7 kadosna piyantun ingkang sampun pecah dipun pocong. Lah mbok bendhe sak mangke niki kerobongan kula buka. Rencang kawula sak mangke saged berubah wujud. Mbuh mengke kewan, mbuh mengke saged buah woh-wohan, mbuh mengke saged mendhet rasukan. Menika nyuwun pangapunten saderengipun niku pun robakan kalih Mas Ketua Karang Tarunan apa Ketua Panitia paguyuban laras Guntur Manunggal namung ngampil. Terus pramila Bapak Ibu kadang piranen mbok menawi sak mangke ngraosaken wonten sing kecalan mbuh nggih awujud kewan napa rasukan wageman klambi napa napa nggih kathok. Saya nopo aku putri nopo jaler mungkin do dikejengi nggih ampun ngantos mungkin kula buka duduk langsung do kesaut sak mangke kula sampun koordinasi kalih tim keamanan ugi Bapak Babinsa Babin Kamtibmas ampun napa nggih beranggapan kula nyolong niki namung ngampil saestu sak mangke paguyuban laras Guntur Manunggal tanggung jawab saku ngunduraken nek kewan yo saku nunggu pakan dibalekke sak
taline ning nipun. Nggih, pramila nyuwun pandhungane panjenengan sedaya matur nuwun sanget antusias warga balong kasihan diri subuh nggih sangat saya sangat saged sami dadi ketertibanipun napa nggih samangke sing wonten babak sing ingkang lebih napa nggih meriah malih. Terus menika kula bali matur malih menawi menika kula bingkak nah mengke do disekeli nek klambine langsung do ucul napa sing teng lempitan omah teng lemari laundry napa tenggen napa nggih amben dipun eling-eling. Kula nggih boten mangertosi mengke kakung napa setri nek rasul boten mangertosi. Namung kula sampun tembung tak teges sedanten tak khususaken dusun balong kasihan diri subuh Gunung Kidul mriki. Kados sing samangke boten wonten sing dugi mriki mirsani nggih mangke dipun kandhani kalih sanak kadang nek boten saged mirsani live menika teng YouTube IBS channel. Menika napa jasama kalian jasa laras bermanunggal sanggup tanggung jawab. Nggih. Sampun Bapak Ibu semawon tinggal dibuka saat ini napa mangke? Saat ini nggih kedah kula tak konfirmasi. Dumateng para ahli gaib panjenengan mbok menawi wonten wanci dalu punika anggenipun panjenengan paring pakaryan sampun paripurna kula suwun saged nyukani tandha dumateng kula sak rombongan linangkung warga balong kasihan Giri Subo Wonosanti Wonosantun nggih Wonosari nggih Gunung Kidul. Kula sumanggaaken menika kadang sederek-sederek mriki sampun ngantu-antu kiprahipun panjenengan anggenipun nyambut damel wonten telatah mriki mbok menawi sampun cengkap utawi sampun paripurna saged nyukani tandha dumateng kawula. Monggo jenengan angsal mendhet. Nah niki menika niki setunggal tandha menika kiprah napa nggih anggenipun nyambut damel sampun purna utawi rampung. Kula nggih mboten mangertosi pinten RT teng mriki, pokoke siap kemawon do dicekeli mbok menawi kula bingkak langsung wonten sing kesaut niki kula namung ngampil utawi nyambut. Nggih, nggih. Saniki dibuka napa mangke Ibu-ibu, Bapak-bapak. Saniki nggih. Kula misaken entos dikendingan kadang napa nggih kru saged nderesi ubur rambe punika. Nggih. Monggo dipun iringi dibimbingan nggih monggo matur nuwun Pak Dukuh monggo.
yang meriah buat atraksi malam hari ini. 1, 2, 3. Ya, Allah yang meriah. Alhamdulillah. Selamat datang Pak Haji. Yo. Yo. Assalamualaikum. Pak Haji. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Assalamualaikum Pak Haji. La ilaha ngambali atur kula ternyata sing dipun ambil rasukan jaler utawi bapak-bapak nggih utawi remaja napa tiyang jaler nggih menika kan ngambali atur malih mbok menawi untung niki butuh penonton sing kesaut biasane pun untuk sing langsung blejet nggih untung tasih kondusif menika kebetulan sing dipendet mungkin sing kagungan sing teng griya niki wonten labelin mungkin anyar niki wonten label di nggo sing entuk THR bodho iki dereng dibuka napa sing kawasan ping wonten toko busana mangke dipun kabaraken dipun gethok tularaken nggih mbok menawi dalu punika pikantuk songkok putih baju koko werni abu-abu kalian sarung ungu lurik niki nggih. Terus terutama ibu-ibu mangke garwanipun sing sakmenika mboten saged rawuh napa sing nembe tahlilan genduren nggih dipun kandhani Pak tiliki ning lemari klambimu sing anyar ning menawi sapa kae jajal tiliki nggih niki saged dipun foto mangke saestu menika wonten nomor paguyuban napa ketua Karang Taruna mriki saged konfirmasi sak mangke. Menika kula mboten kesupen janji kula tepati mengke kula kunduraken lan kula sukani kupon sabunipun kagem mumbang napa kagem laundry derek karena ini pun gabatut bupak tengete ing sangkawula niku sak malah didian gatelan kan wong iki mboten tawadus terus mengke tetep kula sukani kupon sabun nggih mumbang pramila mekaten nggih iki pun dadi foto nggih seksi Bapak Babitsa Babit Kamtimas saestu kula namung ngambil mboten nyolong nggih. Jadi sakderenge pun matur konfirmasi kalian Mas Ketua Karang Taruna wau dipun sekseni menika namung hiburan kemawon kagem hiburan. Ampun dipun ngajeng sing werni-meri napa-napa ampun ngatos. Pramila mekaten babak atraksi kula cekap semanten menika dipun sambung langsung wonten ing babak blingrong. Nah, babak blingrong menika kula suwun dumateng ibu-ibu ati-ati sing menempel teng gethek nggih. Kula nyuwun setengah meter.